Baru ya? Rawa Company asik. Yudhistira. Telingsingan diparani ngoyo-ngoyo sarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo sarene wong wis teko kono. Turun ketemu dewe duka pamuse ora gelem bocah iki jujur sakmene wae monggo nih kagem masukan-masukan batik. Yang di belakang boleh gabung di absen Mak Di monggo sinten mawon kersane tumo joget bareng sampun pepanggian nyatane jun lulung atine nganti waktu perpisahan nyatane jun padha Kenapa Rama? Ireng manis. Ireng manis. Oh, ireng manis siap-siap Mbak Pepi. Bareng sampun pepanggian nyatane jun lulung atine nganti waktu
Mas Kasbari. Monggo seluruh panitia. Ibu-ibu panitia monggo ikutan joget. Bu sini merapat Bu Yen kelingan lelakonku jamane KPP. nalika pamulangan. ulangan sereng dolan ning omahku balune monggo sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno margo kelingan ireng manis Monggo ibu-ibu panitia. Didake Pakde sing kathah. Ampun Siti, telaske. Heeh. Tutut malih Pakde. mung jalaran perpisahan Widya Laras Tiara Nada. Ayo Bude. Tarik-tarik yo. Ayati. Oke. Bu lagi Bu ngomong siji sing akeh. Ya. Ayati. sereng dolan ning omahku balune monggo sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno margo kelingan ireng manis Pagi bari reng manis Mas Danang kali Mas Basuki. Tasih wonten wong ayu, tasih wonten selendang sutra kuning. Niki langsung kita kasih medley. Sing kathah Pakde. Ini setar sih wis kokean kuwi. Telaske Pakde.
Ayo. Mau ngejalaran apa Yo. pisahan